Halo bunda-bunda semuanya ya, ganti guys, ganti bunda-bunda api ora ya guys, bunda-bunda family online semuanya nggih. Selamat siang, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awan-awan ki desih entuk rezeki guys. Desih entuk rezeki dari Mas Lalimantan. Mau desih kan bar mandi terus apa kuwi ganti baju kuwi anak lanang wis celuk-celuk abene iki srok kok ngarepi aku sik posisi ganti baju guys. Lah iku deh nggih Mas ngono iki mesti ngeteri apa tah apa aku ki ngono kan beneke anu mangkoke diselehno meja mak gludak ngono ya guys. Aku mbok teri apa Mas ngono iwak kirik. Ya ora apa-apa ngajak mam karam bareng-bareng. Desih entuk nyauri ya ngono ae, guys. San dadakan ya matur suwun lho Mas, aku dadek ngeteri sayur, guys. Diteri sayur ayam kampung. Nek ditekoki kok iwak kirik jere. Iki desih iki nganu, guys. Bar mandi. Bar kerja terus mandi, lah bar mandi ki mah mripat ki rasane ya Allah kudu merem ae. Dienggo merem kuwinu ngono ya, guys. Iki mari salat terus karepku ki yo pengen liyer-liyer ngono kok ndelalae. Anak lanang ngeteri sayur. Ngeteri sayur, guys, tak sepilno nggih. Tak sepilan sayurnya, guys. Sayur iki sik panas. Mungah-mungah. Loh, sik panas, guys iki. Alhamdulillah ngeteri sayur ki dek yo sing senenganku, ceker. Terus sayap, menyala pokoknya. Sayapnya 2, guys. Walah cakare yo 2. Alhamdulillah robbil alamin ya Allah. Senenganku kabeh iki daging barang sing palsu iku. Menyala. Rezeki lho. Cakare kok 3 men kok akeh men. Alhamdulillah ya Allah. Cakare kok akeh men. Rezeki rezeki sayur ayam kampung. Mami ya guys. Nyala. Awan-awan apa ora menyala apa piye? Diparingi anak lanang. Matur suwun dan terima kasih nggih Mas. Lemah teles Gusti Allah sing bakal bales muga-muga rezekine jenengan ngalir terus seperti air zam-zam dan semua family online tanpa terkecuali. Semoga nggih rezekine ngalir terus seperti air zam-zam. Alhamdulillah guys, persiapan dese wis mateng. Jam 5 pagi wis mateng, siap. Sepatu, capil, tas, terus iki bekale. Iki bontote guys. Sego, terus iki sayur. Sayur apa kuwi guys? Kates, teri, tempe, terong. Tak campur niki guys. Iki nggo serontok luwung kontang kancane do njaluk. Terus iki dhisik arep ngemplok sego. Sarapan sik soalnya iki ora matun ya guys. Iki soalnya icir jagung nimbaon. Matune dilanjut sesuk neh. Soalnya tenaga matun kuwi kabeh do prei nyelak icir 1 hari. Sesuk dilanjut neh. Tak karo mam ya guys. Karo ngemplok sego. Loh, sayure wis amene kae iki. Sayur kates teri. Ini cara nek lontong ini malah mantap, guys. Yes. Siap kabeh. Arek mangkat ki dhisik ya wis dadi. Pas bar mandi. Terus lanjut bar mam terus ngombe obat. Obat nyeri guys. Sikile dhisik iki ya alhamdulillah nggih. Meskipun menteng-menteng terus wis apa? Iki wis kadung tak kaos kaki iki guys. Kadung tak kaos kaki ini iki gak ketok.
Tapi rasanya wis ora cekot-cekot. Alhamdulillah rabbil alamin. Saya kena tak nggo mergawe. Iki Pak Su gak ikut juga. Dek ini Pak Su ki mergawe ning gone Mas Lalimantan ki mantuk kuwi langsung sirahe muser-muser ngono. Angger kakean banyu ngombe ya ngono kuwi. Sing Mas Arif, ayo deh ndang tak preksakno nganu Pak Su kontang mandi ngono. Tapi alhamdulillah angger bar dikeroki terus iso istirahat tinggu turu ya alhamdulillah mari guys. Gak sampai prekso. Bismillahirrahmanirrahim. Pikirku kan tak kon prekso lah, gak popo. Prekso aku kok. Wis enteng. Kudu masuk angin kasep mbuh. Inilah makan guys. Mbak Dami iki ndek sore telepon aku bar magrib ke lho. Oh ngenteni ning pom bensin ngono lho, Mbak. Ngenteni ning pom bensin. Lah tas ke sepeda, tas nggo sepeda ngidul. Paling yo ono ae lah sepedae. Iki apa wonge? Ya iki aku ora ning gone Mbak kok. Ayo. Lah kae Pak Amin barang. Pak Amin yo siap ngono kok. Mbak Tin gong. Aku mlaku, Mbak. Lho, anake wedok ku ning kene. Iya, Mbak? Iya, wong do dino saiki kabeh kok. Entuk wong ndi cara ngono, Dik? Lah yo. Lah yo saiki dino apik kok. Blonjo mak Dian, Mbak. Guys, kinten-tenan bolone lho. Ayo. Dinteni ning kuburan kono lho, Yan. Rumahku bareng-bareng kok kono. Nanti wong kelas kamar gojek kowe. Iya, Pak. Kok kuburan kono, Dok, mandek kono. Sing Rondo Eli ya kuburan. Iya, kok kene aku kok kene kuburan. Kok gone baone Mbah Karanganyar iki. Ayo tak teni kono ya. Arep. Tapi ngono awan nek wis karo yo gak ya. Dalan bliger tetep tak jono. Iya. Nek do wani nek ora wani yo mlaku lek. Iya. Ini kan isi apik. Mlaku betul ya. Mbak Tin lah niku yo mlaku nek kali yo motore ndak kuat enek. Elek ngeden-ngeden. Tas sepedae ditinggal nggone Mbak. Nggone iki lah. Iki ning kuburan. Lah yo. Aku montorku gak tak kono kok. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Mang sepeda mbok kene kuburan kono ana ya, Dik. Baik, insyaallah. Assalamualaikum. Kudune lewat ya, Mbah. Golek rezeki. Montor Mbak Dami ngono penak montor ngono kuwi kok mulai sing jeru ya Mang. Lah jembar rek ora ngrepet. Kowe mlaku apa? Iya kok dhuwur kowe. Bareng-bareng. Terus mulai elik kan. Lho. Mandek selek, mandek selek sapan lek. Aku rambut jak untuk micir kok. Ya benar iya omongan tak. Mulai iki kok maju sithik kae bature ya mbek Bahti kan dong kan sik iso iki tas lah nak dhewean ta iki ini Dik karek jablas ae Bahti lah ya lho kae piye kae lho ya wis
Lho piye kae? Sopo kemang? Bom blusuk ning tebunan iki piye kae? Wong nggawa manglo semprotan yan. Cek tulungi lek, Mbah Nyami. Piye lho? Apa sing kobong kae? Lah iya sing kobong apane kuwi? Gak mbok tulungi ya Mbah Nyami. Minggir aja aku tak bisa. Walah piye Mas? Kira tiba ki piye? Nek iso blusuk tebunan ki lho. Lah yo cek wae nulungi ya, Mbah. Lah yo iso teko tebunan ki yo mek opo? Kok iso diwangi pali. Piye Mas nek iso blusuk rono ki? Walah gase nganceng ya Allah Gusti. Piye iso ora Mas? Walah kok kono kemedul walah wedi aku apane sing kobong kae. Walah. Gase nganceng. Gase mesti dadal-dadal. Gase nganceng Iso ora Mas? dadal-dadal Walah ndruwedek aku. Lah kok kono ndang kemeluk lho Bu. Iki. Waduh sing kobong opo kae? Piye piye? Gase nganceng. Walah. Ayo. Walah, lha ndi Mbah Tas Elon-elon lah Mbah, dinteni kok. Walah, sampean wong ndi Mas? Pulo. Lah picer apa? Ajenge nyempat. Walah yo. Anu sak blok anak elek Sukir kuwi. Nggih, kula mantune. Alah mantune Mas Sukir ya Allah. Lah piye kena tumpaki pura nek gak kena ditinggal ae Mas? Koplenge kuwi sing ora normal. Terus karbu iki lho. Lah engko malah mbok tumpaki malah bahaya engko. Wes tinggal ae nek gak anu. Alah kok melok aku melok ndredeg kabeh aku. Lah aku ora polahe maju jembali ngono ngene. Walah ndredeg. Lah nggih, san langsung dibanteng rono kemang paling nek jarak ndek. Mas, lunyu lho Mas. Makane aku ape nggo motor yo iso ora. Jalan koyo ngene sikile dhisih malah. Lah yo digoncakno lah wedi yo, Mbah. Aku yo kok masa gak digawakno banyu. Malam telepon. Lho wong Mariam ku lho wis ning ratan tak awe-awe mang. Lah iya maksudnya yo budhe paling wis. Yo wis ya. Lah nek ambek lek Agung kan yo wis paham Atek karo nek Agung liwat yo aku yo. Paling kene do omong-omongan mang lho Mbah, diliwati seriwet. Engko tang pas Satine tiba mang ning telon. Kene gak ngematno wong liwat. Satine ndelentang. Mbah Satine langsung glewang ning perapatan kok. Jawane iki ngeti etan kulon nek ngerem kebanteren. Nang antara itu kan dia andur direm ngarep. Andur mengguri rek. Dheke gak iso ngimbangi langsung rubuh mak brek le ngarep. Lah ya direm ngarep Mbah. Ngarep terus andur mengguri. Mengkis guys. Mlaku bature akeh. Iki kabeh Marjono gek Marjono entuk wong nek iki lho wis rontok rono rontok apik Mbah dalane sing ngandung kuburan mang lho sing Marjono entuk wong Mbah Marjono mbah wong yo ngeterno winah rene mang wis Marjono kono lho anu tak ngeterno winah lho nggo selak dinteni sing icir ngono tapi entuk wong ndi ki yo gak tekok aku entuk wong mulus iya iki yo anu Mbok Ti. Enteni Mbok Ti. Maton ning ndi ngono lho. Lho wong iki bar diwaton cokote kaya ngene. Alah, ora enek Mbah critane saiki matun pisan wis. Wong udane ora stabil kok. Matun ya jatah ping 3 ping pindho. Iki tak kok ngrukoti. Iki yo suket ki rata-rata yo ngene iki. Sapa? Wes ngarep wonge kowe dinteni ki lho. Budal, Mbah. Karo Agung lah Yuyom gak melok wonge berarti. Mbak Tin, Yuyom gak melok. Walah, ndek ngono ya Allah. Semongko. Saiki ngene iki kabeh arek sing rangen iki.
Entak ndek. Ini semprot. Jogging guys, harus jogging pagi malah sehat. Aku pengen cara nggo motor dhewe iki yo enek motorku ki tapi alah mlaku wae batere akeh. Malah karo syuting iso. Iya esuk mau tak panasi wis dadi, Mbah. Lah kelan lodeh didadak esuk alah lah. Tapi nek wis dibumbu. Iya nek dibumbu kelopone marut barang lho, Mbah. Ora yo kesuwen. Atuk ndang di kelo sore esuk tangi turu karek. Santai. Sambil nyapu, hisah-hisah wis resik kabeh. Adzan subuh wis iso adus. Tinggal sholat wis dadi. Karek budal. Besok ya tetep lanjut maton sayang. Kaya seneni Pak Ros. Maton. Maton ki ra nek WC nek ra sing duwe ngwisi. Iya ya, Mbah. Sing penting krembyah nek esuk wong jam 11 wis mulih ae kok. Alhamdulillah, guys, wis teko Gubuk Asmara, wis tekan lokasi iki lho. Iki ternyata mbahune Lek Naryo. Sami nambani. Yo penak ya Lek, gak patek jurang-jurangan ya. Lah yo. Yo iki le. Kidule kalen tunggale ya? Kidul kalen ki tunggale apa gak? Lah enek yo enek gubuke kae kono. Saiki lore gubuk. Lore gedang lho. Alah kene tok. Tapi nek pitir ki jurang kok ngisor ten. Iya, kok ngisor munggah mendhuwur. Sing do nggawa motor wis standby ning gubuk. Mbak Dami melete, Mbak Dami. Wong ditelepon tenan-tenan, aku tak katokan. Ndek bengi aku urung katokan ngono iki, Kak. Enek ae kata-katane iki. Di YouTube-no, bose kono, bos. Sapa? Ya bos anu Mamas Lek Naryo. Lek Naryo ora enak lho kok. Kae yo. Mamas. Lah lek hare malah ra melok. Piye gas, kok sote gas. Iya guys, lah piye? Anu ora nek rene. Sapa? Kamu mendarat ya anu Lek Pak Amin, gak enek rene. Lah ning kita Enak. lho, lah yo mbok Sing sing mari telepon. sing golek info sampean kok piye? Balik karo ketekon bareng Agung mangki ngono. Bareng melok Agung. Nek bareng Agung parek nang ndi, Bal? Lah Agung ki kok icer ngene ranpir. Paling Nggih, paling. Sing anu-anu karo ngono nek iso. Lah iya lah piye infone? Lah yo infone piye yo ora roh. Lah aku mbok WA ndek bengi jere sida melok gak yo wis to. Sarapane yo ndang ditokno ngene. Sarapane ora dicopo. Lah iya. Lek ya. Kae yo melok awake dhewe Lek. Kae bloke sapa Lek? Kae bloke sapa? Lek Sekar. Bloke Mbah Sukar. Lho ta? Ulet.
Kowe tukang pengetan kowe. Kok bakale urung ah? Ki mang Mbah Nenek oh. Kalau pas dapat aku Kau tenek emang. libur Aku ya maton tak den. Aku saiki gak kotek. kali dami mul barang. Lah yo nek sing Lah kuwi tengah ya mul. Mercy mbek Mas Sugeng mbek Yanti to. Papat. Iku status beauty-nya. Perkasa lek ini. Ora mul. Mbak Mul. Ya. Sampean iki mosok pangling Mbak Mul kaya-kayan iki lho, Mbak. Ayel-ayelan mosok Mbak Mul. Anu diuleti ya? Heeh, Mbak. Aja nale. Dibanter tak. Lho, Mbah Sukar. Iki nggih awor pertama iki Mbak Sukar. Tapi hati-hati lho ya pertama. Apa nyatel? Kon hati-hati iki. Kena aku. Kok teko kono-kono barang kaya mbane? Kono meneh rampir. Sing kae lek rantir. Sing kae lek. Sarapan sik ya, guys. Gaya kita kualan pura kuwi. Walan. Lha lha sing itu tukang sereng kae piro kae? Tak. Batin 3 piro mesak 15. Mosok isi tak tak tukang. Enggak loro men. Lho, tidak ada titik anu sir kok. Lemar sale gak dikeki. Kei le, yo nek tangan abang kabeh kok. Wong abang obatnya abang ta ra? Anu iki lho tanganku abang kabeh. Kene lho. Nangkake nang dik. Gak aku ngingeti. Aku tukang ngingeti iki parakku ning ndi aku rada kewan aku. Coba nama tak sana.
Guys, wong nek 16 yo 17. Koncone akeh. Laran sarapan, guys. Dikirim. Walah nek ngirim sak mingguan iki lho, sayure sak toples, segone sak ember. Niki sarapane ditumbas sego bungkus. Balalalah iwake menyala. Menyala iwak. Iwak tenan. Iwak tenan jere, Mbah. Iwak tenan. Sego campur. Sambal goreng. Sambal goreng kentang. Mulai mbok tinglithuk ae. Wis ora tawa-tawa mbase ayo wis ora blas pokoke. Wis lesu ya. Glithuk ae kae sing sebelah kono. Iki dadi rong ponto, guys. Kae sing Pak Amin malah melok ning grup kae. Sakjane iki melok grup kene tapi kok malah sing goncekno do salah info. Melok grup elek ranpir. Sarapan. Kene barang. Kae Enak itu ah. Rene emang. Ini udah piring ini. Pak Amin iki. lah iya, lah Pak Amin lho. Sakjane mang cara gelem melok bareng kene ya. Lah kono wong anyaran yo gak roh melok sapa. Percaya mbek iki ora percaya mbek. Aku mek rokok lho, percaya karo aku ya gini. Es. Meri, Mbah. Enak amat. Meri wong aku mek rokok deh. Orane duwe jeneng iki. Masai pundukan ya dia iki. Ini melaku kelotran-kelotran masa ngepir iki. Tadi gedang iki lho, lebih. Iya. Iki Mbah Supiman gede iki sapa? Iki yo. Jaketan apik wong iki. Ini udah Supiman. Amin ora enak, Amin Maryam. Agung barang dia Agung. Mulon. Iya. Oh, berarti ora rene, jak rene lho. Agung Hercules ya. Keluar kae lho ning lor. Ngapek di matur kok bojone. Ayo lek. Ini lho bokap aku golek apa iki? Banyu. Omong aja tak isekno. Aku Pak Tok sing tau. Ini mak lenjang ki mong aku mbek Mbah Putra untung. Ya Mbah, yen aku ngomong. Dia rek jalan ini untuk Meri sithik-sithik kalau bungu ning ini tidak ini. Sini yo. Yes. Tapi ya bungkusane yo. Lah Mbah sing masak yo ayu paling ki. Enak wong ngeluki rokok aja bagi susu iki bantu Andre ngono. Lah iya. Jenenge yang gladrah iki. Masak yo ayu itu. Wis sarapan iki lho. Ayo Mas sarapan. Yo pengono etek iso mangan tapi aku seneng. Yo masak aku kan enak satu orang. Iki lho. Lho batin iku Ora, ini kan buku dhewe dadak yo, Mbak. Jangan jadi plastik, kamu tak ini bang. Jangan. Plastik ini loh. Kamu gak kotak ya? Yo. Ketoknya ngono, tapi yang tinggal sing ngomong ini yo. asinan kuwi. Kene. Soalnya ki dhuwur-dhuwur nek pasakan. Iya. Oh, iya, mbak kotak menurun dina belakang. Banyune anu dikasih. Apa ini lo? Jangan. Yo, untuk kalian. Ayo ini api-api. Panen tuh. Dua panen iki.
gitu ya. Seneng dengan bintang. Dulu ngeper iki ya. Regane jos. Undang ki wekku kuwi lho. Dulu ngeper. Lho, Mang. Mau Oh, anak-anak oleh. Mantes iku buah. Walah, lah Pak Ali yang jangan dhewe ning ngono ta. Enak-enake. Lah ya. Gak perbatur ya. wis. Lah ngajak dhewe. Mas aku paling iki joket emang lek amin ya. Walah sing kene marung diciri ya iki. Kok nggih, Mbah? Iki urung, Mbak. Iki. Liwatan. Ya, Mas, urung ya. Iki. Cek ombu-ombu ngono ne. Urukan tak. Yo. Lho lek kae wis dipekno nek. Ini guru ki saiki. Nggih, Romo. Wis urukan tapi sithik-sithik. Bareng Rongkrong lek iku len. wong yang penting iku. Aku kena ora wane ngono kuwi ora ingin. Mbah Meno. Burung lanang e mbam iku lho. Wong iki roh iki. Gak semare iki rek Apa jenenge cok landing lho. Padung landing iki malah ra entuk le. Kok pulang bayo. Tapi mbok dolomong lho. Sabratan apa kok. Gunung kae irit iki, Mbah. Gorene amon tombol alah. Ora apa dinggo dekine untuk depan lempet cak ning jero mari rek. Dinggo, Bang. Dhewe kasihan amat. Nggo ngono tidak ikut. Ya kene wis nganggu. Nggo gak apa-apa. Andang ndro wis. Yo aku nyekel iki anjir nganggo. Wis perih penten. Wis ngono yo. Lan iki sak embuh tenan. Milih. Tanggung aku. Ngebeleh. Batinku tak ronjo tak abot tak panganan tok aku ngono. Walah. Gun kayak kari sarapan, Mbak. Ngono masuk-masuk. Masuk, Mbah. Soale dangdut. Mbok iku ngono, Mbah. Mendekati atau pada kena distran. Dulu kan Mbah tak patane. Jaran yang belum kuwi sing goleki. Pangan, Mbah. Nah, anggotane wadon. Wong kuwi sapa lho? Kowe omong. Pesen wong matur Lah Kak, Dik Har sing golek kak yo. Ayang bet. Ya ayang. Udah sambil termasuk wis pemecah rekor iki masalah kerja. Mbah, undang kok. Aku anyar-anyaran jadi tangga aku lho, aku terus melok maune ya. Dipikir anu gimana sih apa sih? Sapa? Dulu lek nari akan jadi tangga aku. Ya. Aman ya, nang apa? Wong. Apa, Bu? Nek foto resian sene dicep ngono. Dino wis ana kok. Nek ombo abu jenenge. Saya hedore ini dhewe kok mapak wae. Laman yo ngono kuwi wis gapuk yo mangan kono ora kono yo ngono kok. Lakune hedore kon sikuk sing ora sing anu batore. Dene iki ngomong. Apa kurang piye yo? Iki banyu kumang. Loro yo oleh. Mbah, aku suka Mbah. Barang wae. Kalau si akeh ini mau teko. Tak bunyi. Sampai yo kates to, Mbak. Heeh. Lho, enak le. Ijo ora. Aman kalau sampai ke rumah. Aku meneh les. Nah, ya weh. Kok iso mlentar, Mbah. Udah diselehno Ndreyo. Mbah, iso mlentar ngono ki lho. Bojone mbak aku. Digawa kok kene mlentar. Cuk sik, Mbah. Cukane. Mbah Mudin. Cuk sik. Bisa untuk kene lemes ini kurang mah mau. Ya bener ngono.